pegatan ki akeh to. Iki nek enek wong wedok cewek kok sing lanang sabir. Iki lanang-lanang istri. Istri. Ana wong lanang gaweane mancing. Tetek. Kerja ora patek. Tenanan ning sing wedok nrimo jan. Seminggune 10.000 ya meng alhamdulillah. Nai 102 meter. Jadi satu orang rumah punya tangga ni lah. Tangguan dia putar. Lu tangguan si Joko memiliki ini dok mata pesbe, ini dok wiridan, ini orang sing istighfar. Barang ni orang kok. Kamu ni hasbunallah, hasbunallah, hasbunallah. Soalnya tiap-tiap nama kita tahu jenis jatah kira itu kolma orang. Ayo, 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 ayo,
pelajaran ini kan gue ini dunia ini Allah harus pelajaran pirang-pirang ini kan mau sih mau ini suci jadi orang suci sih mau ini randui ngerti-ngerti mak peti kri tombol pulau mau selalu mau pulau progota mau pulau progota ini mau randu ini tadi lanang gitu lanang gitu alah keskulingnya kan mau main dicek ini uang-uang terus kuih buang makhluk jani gede-gedek ini kan ini mau orang tua mingkulan pulau. Dengarlah nek wong bejo-bejo ning bejo. Niku ketubruk sing jenenge apa nek listrik gedhe lho. Sutet. Wis kuwi mawon. Lah jebule duwite lemah ning kariku sing dinggone karo cetetku. Akhire dijual payu satu pola lemah wong loro munggah kaji kabeh. Alhamdulillah. Nah iya nek pas tok asan ngono. Mulane wong iki ora ajeng. Mulane iki sawalan kuwi awake dhewe aja nganti lesane dhewe mampu ngelokkan orang-orang di sekitar. Kita cukup kita untuk introspeksi diri kita masing-masing. Ya Allah, tamen aku kok akeh nyong elek wong kok tak sidani. Ya Allah, aku wis tuwa mbok wis aku tak ngono-ngono kuwi wae. Nggih. Sing nomor 3 ahli swarga. Cirine wong ahli swarga iku lho. Lo bareng seru lo lumayan apa duwe sing duwe duwit delaletis lo dari gondo ya lo mau ing ban dan ini kue lanjut duwe ya lo mau ing lesan ramah tamah nek kue duwe ini tenaga lo mau ing ban nopo nek kowe lomo ing pemikiran ya sing wicak sono ngono kuwi lha kadang-kadang ya wong iki ming medhit duit medhit lambe wae ya medhit romba ayune iki kleru lha mbok ming lomo yo ngapura ya ning ngono kuwi yo abote sepira to nek ning iki iki muni ora ragat lho moro yen yo wetu ngapura nang ya. Wah malah kowe nek wong nang dinerah tak ngapura. Wong ya teko. Yo ning iki. Tekone kari dhewe. La ilaha illallah. Lho, jika lo kita diberi kemudahan oleh Allah tentang rezeki kita. Tengoklah ke bawah. Sapa tau sing kira-kira butuhke aku? Ngono kuwi mumpung kowe duwe. Soale duwe iki ora mesti awet. Nggih mboten? Nggih. Wong ra duwe iki ora mesti awet le ora. Lah gunakno mumpung aku iki dititipi pengiran. Sapa sing butuhke aku? Ngono kuwi. Lu. 2000, 2000, 2000. 50. Wong ana kan cah nyating telu dijeluk kok diparani ngene. Karo apa karo nek mesti karo karo nek ngalas njajani. Kuasa dadak maning iki cah nyating nglumuk andine kabeh. Ora iso. Lho minggu iki ngene wong sita minggu sesuk kae mbah tuwa kae gak kedras rong kilo nyo di. Minggu sesuke alah ning ngono ki nek wis kulino ki kowe iki nek ora ngulungke terus gelo. Gelo nek wis ku sing angel ki larik ngulinake iki. Nek ana lorang duwe, kok iso menehi wong istimewa. Nene wong sugih gelem menehi wong kuwi biasa-biasa. Sajane wong sugih lho ki pancen kudune. Halo. Nek wong sugih lho ki pancen wis sak mes. Pirene nang gumono ana wong randhe. Ming duwe pekarang aja deh tanggung bayi kok bingung bayi ini ya ya karena omi wih sih luar biasa wong dipercaya diri kadang-kadang kurang kayak duwe ini ya ming bayi lah kok isi di jalan ya no ya mati kurang mati ini wong halo buatan kopi ini kuwi medeni dongane tak omong ana.
mulai nanya wong suki wani militer sebong itu mau mana PNS tuh ramet deh orang dulu gak karang gaji ini cetok kompensasi limang diutok dewe pulau di mujata sebong itu orang dulu dan ini mujata keturunan tetap setromu matue tanggal 5 rekening gak orang jadi si wong tani wong buruh wong ini jajal sedihnya harus ngambut gawe nek orang ngambut gawe ya radi bayar bengi sih ya Allah ya Allah ya Allah itu rawa kau ngomong nyale karo wong lanjut yo aja suwi-suwi wong ya. Wong suwi iso muni alhamdulillah tapi saya mesti lanjut pisan ki menang sing ora lanjut pisan ki tak mon. Batol batol. Iku wong kene. Iku wong kene. Oh yo ana sing kene. Ya jajal to esuk wis nang alas sedina. Lah ya iki kok isih pengajian ya ini. Jajal. Lah nek sing wong gajine genah genah iki ta. Ora. Awakmu yo tetep digawe. Kerenan ora pangkat yen dibayar. Yo ora. Kae yo ora mangkate tetep saiki sudo. Jadi si wong tukup apa tukang bangunan kan? Ibu nek nganti kemangin gua suwe-suwe dilipet sama rarek ngangkat bu cetok sudo satu sewu 6 dino ini ming nombo 5 gua ke sedina orang man gue udah itu asuransi ih semangat punya BTS dong ini malaikat dhuwur kono ngumpul ngumpul wah kadene wong ngumpul dicoba pangeran kewe awake asih kok yo sik iso ana sing cetok cetok oh ngono iki pangeran sik lumrah lumrah makanya kehidupan secara rasulillah ini yang penting bagaimana kita hidup di masa itu mampu menyetarakan yang randuwe ojo cilik ati yang wong sugih ojo bumbur terus ini itu nek setara seperti itu yang ra iso ngaji dipel wong sing iso ngaji yang iso ngaji ojo kok gudiri tulano yang iso maca Quran kaya wong sing ra ngerti Quran ke dungan nomer itu baru kali ini maca kasih orang dia tapi ada ngaji wong ketinggal ngaji yang kata lain jering mulai no gulik-gulik no menek ini pengajian awan-awan ini mesti kantor karena ini kok salalan kantor pengi nek wong desa wengi pawon. Wengi dadanan-danan arek nyeblake, Pak. Halo. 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 Kira ya kehidupan itu akan istimewi ta? Kae mau merasa mati mangane. Kayaknya nek wong iso Quran, ngono ayo dibarani wancake 30 jus. Ya jalo mangane ngono kuwi lho. Disine men oleh jeci medulur aja tapi lha. Nah, kok sengeso. Hasil ra tau sati ya seneng nek ngono. Wong ngono kuwi iki tuntunane Rasulullah. Tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga di saat
kita nangis soalnya Allah Ta'ala betul-betul tanggung jawab kita dititipi ngilmu, dititipi bondo, dititipi randuwe, dititipi sengsoro, itu akan baik-baik saja. Kodoh gundil-gundilan antarane umat Muhammad kodoh saling nyelamat. Kebon, mohon mawon, moga-moga keterangan sedih-sedih mula barokah lan manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Jangan lupa like, share, dan subscribe.